Lek Senoka dicoba mayang sing biyen lengganane bapakne ning desa menawi mboten klentu Nglaren ya Mas. Nggih. Sepisanan wonten dusun Nglaren. Mongko mboten kok ateges kula menika ngumbar wirang mboten nalika semanten ringgitipun Suwargi Mas Parman sampun mboten jangkep. Didol, nggih didol. Mboten kali ditutup ini. Aja dibasake mboten jangkep didol wonten mawon. Ya. Nalika semanten kadang kula sampun jangkep kalian Ibu Yekti men dienggo anake lek dicoba ning Ngaren. Oh nggih monggo. Estu menika estu sungguh-sungguh terjadi. Kula ngertos sepisanan le pentas Mas Seno satu malam. Wiyaga Doraka bernabuh sinden Doraka bernembang. Kabeh padha tangisan. Estu menika. Awit kelingan dateng tiyang sepuhipun anggenipun kemutan menika merga kesaenanipun Suwargi Mas Parman. Kesaenanipun mugi-mugi kesaenanipun Mas Parman menika tumurun dateng Ki Sena Nugroho sae dateng kru utaminipun. Kok wis gasik. Setengah 11 kurang wis limbukan. Mergo iki kontrake ming tekan setengah 2 no. Oh. Aja ngono ya, Mak. Ya ora. Ya pancen ngene kok, Nok. Ya, mengko pokoke anggere tekan biar rak wis rampung lakone, perkara limbukan kuwi arep metu jam pira wae wis ora masalah. Ya. Perkara limbukan kuwi arep metu jam setengah 1, setengah 2, mengko bengi ya ora apa-apa wong jane limbukan cangik kuwi ora baku. Ya. Ora baku nggon lakon, ora baku nggon lakon. Ya. Iki sowan menyang endi? Ana patang dina prei, Nok. Iya. Aku karo kanca-kanca ngaso eneng omah. Lah iki pentas sak bubare prei. Iya. Ya kuwi ngibadah budaya. Oh iya. Ngibadah budaya ngene. Tegese wong duwe profesi sebagai dalang kuwi ya pancen kadang kala ana nggon-nggon dinggo golek dhuwit. Iya. Ning ana nggon-nggon go dinggo ngibadah budaya tegese iki aja nganti ngarep-arep sangu, aja nganti ngarep-arep apa-apa. Ya, iki ana nggone dhewe. Ya. Lah kok iso kaya mengkono sejarahe piye? Iki sowan Pak Lik Margiono. Heeh. Sutawa ada jalan. Kok ada jalan? Margi ana, ada jalan. Ya. Pak Lik ada jalan iki nganake utawa duwe gawe ya kuwi ngrabekke putrane. Oh iya, Mas Catur Cang Pamungkas, Mas Catur Cangkeme Pamungkas. Iya. Lah kacarita mbiyen jaman aku dolan mrene, ya. Aku nek mrene jujur wae no, ora tak tedeng aling-alingi nek sowan Lik Bagong utawa Lik Margiono kuwi mesti nek wis kebingungan golek lakon. Oh. Disuwuni lakon sing angel, lah aku mesti sowan mrene tak kon critake utawa njaluk balungan lakon. Ngono ya, Mak. Kowe isih kekurangan lakon. Nek perkara gawe lakon Bagong serahkan kepada saya. Iya. Ning nek lakon-lakon Bagong ini pancen yo angel tenan kok. Iya, nek ora apal yo angel tenan. Ya kene iki sing tak nggo jujukan aku golek lakon lan sak piturute. Iya. Tur dasare wis tau tate aku omong karo adhiku si Catur kuwi jaman durung duwe bojo jaman semono. Ya. Rabi urung tur durung Mas. Sok nek rabi aku sing mayang. Tenan lho iki tak sekseni. Ya. Lah dilalah kok ya rabi tenan. Ya. Lah wis kalah sak omongan ya terus padha rawuh nang nggon aku sak keluarga nggawa gula, nggawa teh. Ya. Lan sak piturute wis Lek ora usah dadak werna-werna sampean mang yasa panggung. Oh iya. Lah terus mengko li uba rampene aku sing tanggung jawab. Kanca-kanca aku sing tanggung jawab. Oh. Dadi kanca-kanca iki sing tanggung jawab kowe. Sing ngomong sapa? Aduh teko ki ya sak karepmu wong aku wis omong aku sambatan kok. Nek do teko ki ya berarti do tresno karo aku, do ngewangi karo aku. Dene ana sing ora teko ora masalah. Ora apa-apa ning ya ketentuane ora teko sak lawase. Iya ngono ya Mak, iya. Dadi ya wis sinden-sinden barang ki ya iya. Lah mula kuwi kabeh wis beres no. Iya. Ngono ya Mak, iya aja kuwatir awak dhewe ya kudu mlenggono. Wis diparingi rejeki
apa jenenge pentas saben dina ya nek ming utawa ngibadah budaya sewengi kok kaya rasane kaya ora ana apa-apane ya ki wajib karo awake dhewe kejaba saka kuwi ya lek ada jalan iki mau Lek Margiono kuwi mbiyen wis suwe banget le nderekke Bapak Suwargi, Pak Superhero. Oh iya. Sopo? Suparman. Iya. Bapakku Pak Suparman iki diderekke karo Pak Margi. Mula aku ngono mangsan yen aku ki melu digedhekke no. Ya, aku melu dithik-ithik, aku melu digula wentah karo Lek Bagong lho Lek Margiono. Mula nek aku mbales kanthi srana wayangan neng kene iki jane urung apa-apa. Ya, pancen ya ngono ya, Mak. Ya kudu ngono. Panjenengan iku ya mbiyen warga Laras. Oh, ning warga Laras sing jaman sepuh mbiyen. Oh, saiki wis entek. Oh, kari papat nek ora kleru. Patang piyayi, Lek Bagong, Lek Wandi, terus Mbah Darsono karo Wondo. Ora nding. Karo sijine sapa ya wingi bar tak itu karo Lek Margiono. Iya, mingkari semono kuwi sindene kabeh wis entek. Oh. Mingkari Lek Yatine kuwi garwane Lek Bagong kuwi sing isih sugeng. Ya diwet-wet disehat-sehatke no. Iya. Kandhen ya bener iya. Dadi ngibarate aku omong karo kanca-kanca Pak Margi Bagong kuwi pencipta bendera warga Laras. Lah sing neruske ya kanca-kanca kuwi iki. Oh, mula panjenengan iki dianggep sesepuh. Ya, wajib disesep. Heeh. Sesep ngelmune no. Ya pancen ngono. Lan uga kanggo adikku catur Cang Pamungkas ya iki wis kelakon rabi. Ya wis ora apa-apa. Lah ya ora ketang dalane ya wis apik. Ya. Nek wis ora apa-apa sing jeneng kaya ngono iki. Mula ana lagu dalan anyar. Ya pancen bener ngono ya, Mak. Ora apa-apa. Sing jeneng jodho ki ning astaning Gusti kok. Ya. Tiwasa ngepek perawan ning nek ora iso merajakke wong lanang percuma. Ya, arep nuwun sewu Mas Catur ki endilalah kok ya keparingi Gusti entuk ya kuwi kena virus corona. Komunitas rondo anyaran. Ning ora masalah. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Santai wae no. Ya, sing baku pokoke tak dongake sakinah mawaddah warahmah. Ya, amin. Sing dikarepke ora ana aral melintang jane napaki ana ing Bali Wisma ya ora ana apa-apa nggone nambut siraning akrama ya pancen bener ngono iya sing entuk perawan sepasar bubar ya pirang-pirang ning ana sing entuk rondo anake 5 nyatane ya atut runtut ya ngono ya Mak iya mula sok aja cedak-cedak Fendi iya edulane kalau Fendi ya ketularan ya ora apa-apa ya Mak. Heeh. Muga-muga anu ya nok, muga-muga lancar. Ya lancar sak kabeh wis malah ora apa-apa wis. Ya, sing baku sing jeneng wong tresna kuwi gegarane ya pancen ya ming tresna kuwi karo seneng. Nek wis padha-padha senenge wong tuwa arep nendi meneh. Ya, wajibe ya ming apa jenenge iki apa nuruti karo karepe anak. Ya, pancen ya ngono ya, Mak. Iya, dasare ya Catur ki anake artis dadine ya artis apa? Trio Libel. Ya. Wandi Margi karo Surono. Ya. Wis telu-telune iki pasuryane ra iso dibedakake no. Ya. Sing sepuh dhewe sing tengah karo sing ragil. Heeh. Ki Surono. Ya. Ki Surono Parangkusuma. Ya. Iya ya Mak. Wong prihatin nang liya. Sing jenenge wong nenepi nang liyane nggon kuwi akeh kok nenepi nang Parangkusuma. Ya ora apa-apa ya Mak. Ya wis ben. Ayo seneng-seneng, Ger. Ya, ayo. Suka-suka parisuka. Heeh. Sarep ngopo to, Ger? Sanggri awake dhewe sowan mrene engko mayang nganti tekan biar esuk ki wis sah. Ya. Wis ora ana piye-piye unine awake dhewe ya wis dileksanani nggone janji ro adiku lanang Catur Cang Pamungkas kuwi ya seneng atine sowan mrene ya wis pokoke bubar-bar ya wis kanca-kanca pengrawit rasa dadak ting sliri nang ngarep omah kak tendiangi ya terus langsung jujuk titiane dhewe-dhewe langsung mulih ya engko ndak marahi
kisruh pikirane Lek ada jalan. Iya. Lek Margiono ndak marahi kisruh. Oh, wis aku wis janji kok karo panjenengane. Wis terus piye Le? Aku kon piye? Sampeyan mang dandan Jawa nemoni tamu pun cukup. Lah terus ubo rampene pun to pang pasrahke kula mawon kabeh. Oh ngono iya. Tak pasah tak tanggung kabeh no. Ya. Kaya anggere bar mayang iki sesuk, esuk terus neng kamar ora metu-metu. HP dipateni. Iya. Dadi nek ana wiyaga takon bagaimana ini, bagaimana cengelmu kuwi. Iya. Ngono ae. Engko ya. Aku lakon serius ora ana bayarane. Ayo oke aku. Apikku ki ya, Nak. Iya. Nek lakon Bratayuda bayare akeh. Wah, iso nangiske sapa-sapa. Iya. Tenan kowe yakin. Ora percaya njajal nanggap apa? Ha iya. Mulane kuwi. Yo, tetembangan sing kepenak. Iya. Wah, jan seneng aku wis mentas kabeh putrane Lek Margi Bagong. Iya. Sing barep sik Tutuk. Sapa? Tutuk. Tutun. Nah, si Tutun ki wis mentas. Ya, wis apik, wis bebrayan saiki adine ya wis mentas. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Iki manten wis ora bakal ketok ning pawiwahan. Wis mesti ndelik. Areng apa ndelik? Mantene ndelik iki areng apa? Hah? Wis prayoga dalane. Iya. Aneh. Iya. Nek carane nganu ki ari numpuk aspal. Iya. Iya. Lah apa isih keturan akeh kok. Iya, ora masalah ya, Mak. Iya. Isih keturan pirang-pirang tahun kok. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Ayo, seneng-seneng ki ana pamundutan Sri Uning no. Iya, diaturake. Sri Uning Mustika Tuban. Ha. Ki limbukan arep tekan jam pira? Iki ora usah dijami. Butuh engko nek ora ana pamundutan lagu ya terus Paseban Jaba. Nek Paseban Jaba terus jejer pindho diruntutke no. Ya. Mergo Lek Bagong kuwi dalang pianu dalang sepuh sing nek gawe lakon runtut apik. Ya. Nek iso awake dhewe niru. Ya, ngono ya, Mak. Dadi ya guyonane kecekel, lakone sing runtut ya kecekel. Ya. Nek ana sing ngersake lakon runtut ya dicaosi, ana sing ngersake lakon guyon ya dicaosi. Ya. Sapa sing kepareng nyekar mengarep maju nembang Sri Uning. Iki tok sindhenku rada males-malesan iki. Begitu tak kandhani nek sesuk iki tidak ada apa-apanya iki terus maune iki linggo ngene terus dadi. Iya. Ana sing muni ngerti ora dandan. Ora dandan yo elek tenan wong le ayu ki yo ming le dandan kok. Iya, mula wis tak biyawarake bola-bali tok sindhenku ki lek nek ayu ki nek ming dandan. Alise ditambahi dawa, matane dinehi ireng-ireng, lambene diabang, raine dinehi putih-putih ketok ayu-ayu. Aku nek ngerti asline. Wah! Aku emoh ketemu kok. Wo. Ora kalap sak imit-imit. Iya. Nyatane singset. Kuwi ra disetageni. Disetageni nggon weteng ketok singset wong arep stagen ning wetenge dicilikke sik, set lagi disetageni akeh tok singset. Ha nek asline wah linggo wetenge iso ndledek medun. Heeh. Mlakuwe ya aja ngono. Lah kuwi tandane nek sinden makmur. Oh. Sinden makmur, sinden kecukupan apa-apane ya. Lah sinden biyen to sinden saiki ya beda. Sinden biyen ki nuwun sewu takono Lek Yatine kuwi. Iya. Mayang adoh ora tekan gone mandeg dalan, mlaku karo dalange kulino. Aku ya kulino melu bapakku kok biyen. Mayang neng pereng merbabu ngono kuwi dipethuk jaran. Mbuh. Apa iya? Iya, dalange kok numpak jaran, wiyagane mlaku. Wong wiyaga biyen ki setya bekti karo dalange. Iya ya, Mak. Iya. Kuwi lho sing marahi aku sok meri. Iya. Sing jeneng bapake mbiyen tumpake jaran. Iya. Kaya Lek Wandi, Lek Bagong, wiyaga-wiyaga warga laras mbiyen ki do mlaku turut mburine kae. Munggah gunung mongko kuwi. Iya. Ha piye dijajal piye? Aku tak numpak mobil terus sinden wiyaga mlaku turut mburi kae lho. Heeh. Karo dondonga nglimpang das. Iya. Oh tenan asli.
Iya, mbiyen ya ora dijejer nang kono kuwi, mbiyen dijejer nang mburi. Ya, 3. Oh. Sinden warga laras ki mbiyen 4. Ya, Lek Yatini, ya. Ibu Qadirah Suwargi. Ibu Sri Yatini bojone Lek Pardi utawa Lekku dhewe. Ya. Wara Sudartri. Ya. Kuwi sangger kuwi muni jenenge apa jilu jiro gonjeng mereng. Wah, penonton ana sing gulung komeng. Iya. Aku nyawangken nyok lencir kuning. Kuwi wis rentok kae gemblonggong kae. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Ora nganggo sound system kaya saiki, sound system dadak sound control. Nganggo sound buangan lan sak piturute. Iya, mbiyen dalam mbiyen ki mung cukup horn loro. Iya. Nek nggon genter utawa wit sing dhuwur banget kae. Aku nyawangken ya kuwi penonton kuwi nganti ra iso dibiyak jaman semono ki, Nok. Iya. Jaman biyen ya, Mak. Kowe wis menangi. Menangi? Oh, aku cek kelas 0 cilik kae. Iya. Utawa kelas SD, senengane turu nang pinggir kotak. Nek ora turu nang pinggir kotak, turu nang nggon Gambang karo Mbah Yitno Suwargi sing nang kene. Anggere Mbah Yitno mesti manukku dienggo dolanan kae iki. Mula saiki gedhe. Kuwi sebab saka wiyaga-wiyaga. Anggere muni lakone apik nu te gugah ki manuke diuncer-ucer kae. Ayo tangi iki butone gedhe arep metu. Ayo tangi. Ah jaman semono kok ya iso ngene lah kok ya. Ben ora apa-apa, Nok. Iya. Yo. Nyekar, Mak. Mula saiki nakal. Ngaturake sugeng rawuh karo Gusti Bendara Pangeran Harya Yudaning Rat. Rawuh, Nok. Ya. Nyuwun pangapunten wonten tim-tim sing tukang joget wonten ngajenganipun boten nilar dhateng tata krami kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Nek ngono kuwi gawanmu to. Utuh. Kuwi mrentul saka atine dhewe kok, Nok. Ya, ngono ya. Iya, kuwi dadi nek teko ya kaya pentas nggawa koper. Isi sandangan terus golek nggon salin terus pentas. Oh iya, ya iso ora apa-apa, Mak. Iya. Awi nek ndi-ndi ya teko kono aku ya gumun mbok menawa ki menjadi kepuasan diri sendiri nggone nyengkuyung karo awake dhewe. Ya. Sinatan nyandang kaya ngono terus joget. Ya. Kuwi waras kabeh kok, Nok. Ya. Ngono ya. Kuwi pancen ya seneng karo kabudayan. Ya. Ayo, Nok. Ben supaya komplit bengi iki pancen niate pancen dudu tanggapan, bengi iki pancen niate ora kok Panjenengan Bagong kuwi nanggap awake dhewe ora. Nanging iki malah tak walik pisungsungku kagem panjenengane Pak Margiono. Ya. Sing wis biyen melu nggula wentah karo aku sithik akeh wis melu makani aku nganti gedene semene. Ya. Ngono ya, Mak. Iya, nggon goleke pangan awake dhewe, ngono sak keluarga. Mula ora aneh nek awake dhewe genti nyenguyung apa sing dadi kajate Pak. Ada jalan utawa Pak Margiono kuwi mau. Iya. Nggone ngrabekke karo putrane ya kuwi Mas Catur Cangkem Pamungkas. Cang. Ora nganggo kem to? Ora. Mas Catur Cang Pamungkas. Ya. Kanthi srana supaya padha pana no. Ya, ben engko awake dhewe diutek-utek ora apa-apa. Ana eleke jaman semono ya iso ora apa-apa. Ngono ya, Mak. Iya, ning sing wigati Pak Margi ya tindak ning panggung kene. Ya. Men kanca-kanca warga laras sing saiki padha priksa salah satunya yang masih tertinggal di dunia fana. Ya. Tegese isih sugeng mumpung isih ana sing sugeng iso nyejarahke no. Ya. Ayo, Lek. Lek. Ya. Bar suntik lho. Bar suntik ki apa gagas sumbangan kok? Ora. Cetha tamune we banyu mili kaya ngene kok. Iya, ngono ya, Mak. Iya, anggere mbiyen kaya gelem kaya aku ya lewuh bathi. Oh. Carane ya nganggo hitungan. Dayo teko iki berapa? 50. Makme kono. Nah. 250 makme kono prasmanan. Oh. Nek ora ngono wong wis saiki ora bathi. Ya iya. Saiki oke sing do nyandang bathik tanpa nganggo ming paitan kono wong wis nyandang bathik amplope kosong melu mangan sak keluarga. Oke banget no. Iya. Ayo Lek, kene Lek. Turuk. Tandang tumsep. Ayo wis maklum karang wis pirang-pirang tahun ora mayang dadine selak kesusu pentas. Ha iya. Iya.
Iki no. Iya. Ki mbiyen ning warga laras jaman suwargi bapak cekelane apa? Cekelane werna-werna. Wo, apa-apa iso. Ngendang ya apik, ngrebab ya apik. Iya, ngono ya. Heeh. Werna-werna no. Iya. Aku mbiyen sok kelingan malah panjenengan iki sok ditakoni karo bapak anggere jaluki lakon rada angel ngono. Gong, piye iki lakone? Nah, terus disejarahke kae. Nyeluk ya gong ngono. Heeh. Apa kon kempul ngono ya ra. Cao simik, Mbak. Ayo, Le. Ya, wah. Nderek bingah Le Margiono sampun mala kamakaken Keng Putra Mas Catur Cang Pamungkas. Ya. Saged kula namung nyumbang kaya ngeten iki pun mbuh kaya ngapa wujude Le mang tampa kanthi ikhlas niki conto utawa kinarya dharma bektinipun kula kagem Le Margiono sing pun kula anggep wong tuwa kula dhewe. Amin. Matur sembah nuwun namung saderengipun kula atur mangayu bagya dumateng sedaya para pamriksa pamirsa. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam rahayu. Sampeyan niku Islam to? Oh, kepiye? Ora. Iki lho. Yo mangapun. Jumeneng penonton ngersakaken jumeneng. Nah. Wis tuwa e. Ora apa-apa. Wah, ico. Saica. Wah, ico. Aku duwe obate. Wingi bar diparingi Gusti Yuda. Gandeng kepeksa kagem jangkepi kawontenan namung utaminipun panjenenganipun Gusti ingkang sanget kula mulyakaken Gusti Yuda nyuwun pangapunten kepeksa kula jumeneng saha para pamriksa pamirsa awit nek mboten ngoten dakange ndak gelo. Nuwun sewu kula sepados ngaturaken dumateng nggih badhe dos pundi Ki Dalang namung estunipun menika tesih anak kula. Menawi ngaturaken purwanipun kula mboten gambarken nek Sena niku sakniki somayang kaya koten. Kula sesine. Rikala alitanipun nek melu bapakne, nek melu swargi ramane. Wayange ten niku le ndelok ngeten iki. Krosi niku sing dienggo sedhek niku lendheane niku wonten ngeten iki dadi bapakne dibokongi. Menika kula seksinipun. Namung sekedhik saking sekedhik sareng piyambakipun mendekati dhateng budaya ringgit nggih sepisanan ki nyekel wayang nggih durung cetha durung petha naming lami-lami lajeng merga saka kulina terus dipelajari mongko nggih para kanca-kanca pradangga warga laras rumiyin estunipun gemati kalian piyambakipun. Dadi rungokke kuwi. Nalika semanten kala wau sampun dipun ucapaken ning pereng merbabu newestu kula ya sesine. Nalika semanten pancen ya mlaku mongko wonten ing mriku hawane ademe ora umum. Nalika semanten swargi mara sepuh kula Pak Yitno niku rak ming dipasrahi nyuling. Nanging dilalah gamelan mriku mboten nonton sulinge. Dados ming dipasrahi kalian swargi Mas Parman Kang mangsa Buddha Sena ademe kok ngene. Dados Mbah Yitno rumiyin sedalu niku ngekep manuke Pak Yitno. Estu menika. Soalipun namun anggere obah sithik, mbah set. Anggere mbah kendho rak mesti adem set. Mila lajeng swargi Mas Parman arep kowe mung kekep manuk sewengi panjakmu padha nek nyuling. Kula ngertos piyambak menika. Nalika semanten. Namung kasunyatan sekedhik saking sekedhik gandeng kula piyambak nalika semanten nggih. Purun boten purun kula lajeng dipun timbali swargi panjenenganipun Rama timbul rada senggang sithik mbaka sithik mireng-mireng nalika semanten sepisanan menika buyekti awit swargi Mas Parman sampun surut kasidan jati ingkang rawuh panggenan kula buyekti Lek Sena kar dicoba mayang
sing biyen lengganane bapakne ning desa menawi mboten klentu Nglaren ya Mas. Nggih. Sepisanan wonten dusun Nglaren. Mongko mboten kok ateges kula menika ngumbar wirang mboten nalika semanten ringgitipun swargi Mas Parman sampun mboten jangkep. Didol, nggih didol. Mboten kadi tutup-tutup iki. Aja dibasake mboten jangkep didol wonten mawon. Ya. Nalika semanten kadhan kula sampun jangkep kalian Ibu Yekti men dienggo anake lek dicoba ning Ngaren. Oh nggih monggo. Estu menika estu sungguh-sungguh terjadi. Kula ngertos sepisanan le pentas Mas Sena satu malam. Wiyaga doraka bernabuh sinden doraka bernembang. Kabeh padha tangisan. Estu menika. Awit kelingan dateng tiyang sepuhipun anggenipun kemutan menika merga kesaenanipun swargi Mas Parman. Kesaenanipun. Mugi-mugi kesaenanipun Mas Parman menika tumurun dhateng Ki Sena Nugraha sae dhateng kru utaminipun. Awit Mas Parman swargi nggih kalian pradonga kalian waranggana menika nggih sanget anggenipun tresna ayu nyambut gawe bebarengan iku ora ana dalang karo wiyaga anane mung bebarengan nyambut gawe. Aku tanpa kowe ora iso mlaku nalika semanten ngaten. Kula pinangka seksi gesang mbok bilih menawi purun nyerak kakang kula nika ya Kang Andi. Niku nggih dadi sesi. Nggih. Duka niki sakniki ten pundi niki? Paling ngidul Lek Surana. Niki Wandi niki Kandi. Niki Wandi nom niki. Setapak demi setapak pamireng kula saking warga masyarakat syukur nek Mas Parman ki duwe dukulan. Lajeng pentas kaping kalih wonten Kecamatan Bantul. Kemutan Ki Sena Nugraha. Kemutan. Syukur. Wonten Kecamatan Bantul nggih tesih ngagem gadahan kula. Namung dangu-dangu kula kalian Ibu Yekti seneng kuyung putra-putra antawisipun Mas Bayu, Mas Bimo. Kula namung nyaosi masukan, Mak, nuwun sewu kula menawi matur kalian Mbak Yekti saged Mak ngaten. Ebo apike gandeng Mas Parman ki ninggal gamelan isih komplit. Wayang urung genep ming karek genepi. Luwih apik meneh nek wayange digenepi. Kula mboten kok ateges kula mboten oleh wayang kula dienggo anak kula Sena mboten babar pisan. Nanging langkung sae nek perangkat utawi alat ki wis kagungane dhewe putuh. Estu kala wau Mas Bima utawi kamasipun Mas Sena ya rawuh. Menika ya nggih dados sesi setunggal kalih tiga piyambakipun lajeng tumbas kulit bruke kula lik mangsa Buddha. Lemar gaweke wayang nggo genepi wayange simak. Nggih, nalika semanten kula rencangi mongko anak kula tutun urung iso napa-napa, kula corek dhewe. Sareng sampun dados corekan, kula kalian Mas Bimole iki arep cepet didum. Awit sepisanan tuku lulang telung kebar, iki didum ditatahke wong telu wonten gendeng utawi bangun jiwa. Lajeng wonten kadipala. Lajeng wonten jodhok. Sampun dados gebingan bruke tenggen kula bruk. Lah terus pripun Lek Mas Bima? Ah iki disunggingke. Bali nyunggingke niki mugi-mugi keluarga kula kadipala wonten niki telung kebar gebingan cacah pinten kula bruke kadipala. Kula caruk nalika semanten pokoke iki sunggingen dicaruk gedhe cilik pokoke ragate 9.000. Jaman semono. Jaman semonten. Proses kangge nenggo dumadosipun wayang iki kudu tuku gapit. Lah terus pripun Lek? Kula gadah lengganan gapit wonten Wukir Sari. Naminipun Bapak Jiono nate dados lurah Wukir Sari. Nanging nalika semanten kalian kula pitados ming karek duwe dhuwit 70.000 le nggawa gapit wonten nek ming 40 mawon. Mongko kurang luwih nalika semanten regane 800.000. Ming tinggal dhuwit 70.000 ning gandeng Pak Lurah pitados dhateng kula. Kula nyen namung
ngatos-atos kalian anak kula Bima. Bim, sesuk kowe nek nyicil rega gapit ora sah karo aku, rene kowe wis ngerti omahe. Keporestu. Sunggingan dados sing telung keban ku bruke ten kowen, bruk. Lajeng gapit dipun bruke kowen, bruk. Kula nalika semanten nglampahi dalu nderek ngladosi kiyaine Patalan Swargi nek awan nyethuk ngapiti wayange niku. Niku bocahe. Namung kula bombong sareng kula mben dipun jereng ringgitipun senajan anak kula Sena sampun saged wiyasa ringgit kados mengkaten ngantos cara yayi ngerti walah wayange ngarat-arat saking okehe. Awit menawi pun timbanggalan ringgit pedalangan rumiyin wah Gusti Yuda sampun nate ngendika wayang dalang biyen ki kok mung 120. Nggo simpingan matang pulo edeng sing nggo dudahan turahane. Ning ambak ming 120 mbok arti jaluki lakon dadine Gunung Merapi ya iso. Wis pokoke jaluki lakon napa-napa. Ning ya niku mung silian kabeh wayang ini. Lah nggih, menika kula pinangka seksi sareng ngoten ringgit sampun lumampah sae anak kula Sena lajeng saya berkembang mila dalu menika pami kula menika dipun wastani tiyang sanes nek kula nanggap ora kuat. Kula nek nanggap mesti ora kuat. Awit kabaripun Sena menika pentas wengi ditindakake dalang umum ngene iki dadi patang panggung kok ya. Urung ning panggang, daerah panggang ki Sena sewengi nggo 3 sasi ning panggang. Puspa. Mboten kok ateges kula niku ngasoraken mbok menawi menika wonten kadang kula ingkang saking panggang mboten ateges kula ngasoraken dhateng sederek-sederek kula ingkang domisili wonten panggang namung kasunyatan. Awit nalika semanten ngrumaosi mayang ning panggang ki nek diitung duwit ora sepira arep mayang kok bengi lek mangkat jam 8 esuk. Lali mlaku wiwit saka nglanteng 12 tekan panggang nang desane ngendi sing diarep-arep kok anggere wis tekan nika sing jenenge mbibal ki agek entuk cara sakniki angkringan wae ming wedang teko pacitane odak-odok meniran derek-derek niku padha mawon rene kula nalika semanten ya rada sawetara nek arep mangkat kuwi mempenge ra umum gitu awang urung ngantuk kok tan kok capo basa muliye wis awake kesel sewengi ngangkang kula nate mulih nabrak wit kluwih wis ora ditulungi digeguyu kanca kula lah kula ora nesu wis bathuke menyonyong malah digeguyu menika lelampahan kula lah pungkasanipun mangke mindak para pamirsa gelo ora mriksani le pentas anak kula Sena ora apa-apa. Lah teneh kula niki nanggap Sena kok ngomong dhewe. Kok ora apa-apa. Kula niki ngaturi nuwun sewu ngaturi anak kula Sena menika badhe caos panglipur dumateng panjenenganipun para pamirsa pamirsa pramila kejawi kula matur nuwun kalian anak kula Sena. Kula nggih matur nuwun dumateng para sutresna budaya ingkang kelenggan menika nekseni pentasipun anak kula. Lha ana sing usul lek nakalku piye? Ayo kondang ora nakal. Dalam menawi wonten ing kabar mlila anak kula Sena mulus namung kok kula mireng jare ya di samping mulus ki meneng-meneng ya. Lakur menus kok ngono wae. Mengke urung ana wong takon bapa wae. Lah kula tuweke ya krungu kok ya. Damar mancung cinupet nak. Aja ora apa-apa kudu tok tanggung wis ben. Nggih mugi-mugi wong sedaya menika kula kinten nggih gesang wonten ing beberapa mriki mesti akeh pari menapa parigoda ingkang ageng mengkari goda menika kuat apa ora lanang ra wedok langgeng ngoten ta Mas leres lah ina lali salah apes lan mati niku anggone menungso lah wong kula piyambak niku biyen awal-awale yati niki ya nggodha kalih kula awale ndelok ra ning nggih gandeng saniki wis beranangan kula wis sampun terima
Jak tenan sik. Perkara sesuk ki wis kono lunga saka Kuwait. Ngono ya bejaku ya to. Ha nggih. Nika namung kagem napa nggih selingan mawon. Dene nuwun sewu. Mugi-mugi kelenggahan menika kajawi para pamriksa pamirsa nglestantunaken anggenipun tresna budaya. Ugi anak kula Sena Nugroho gandeng sak menika kula ngertos piyambak. Kala ben menika kula sowan menika nganti kula urung dianu aku rak kaya dokter to, Lek. Niku wong ngoten. Lah ngopo pasienku kok banget ngoten niku kaya. Lah kula niku cara wong tuku bakmi, kula wis teko niku disalib sing teko keri le ngedoli didhisike sing mburi kaya. Aku ngerti nek rang kei dit kok. Uyah kecemplung banyu. Ya tenan. Lek Bagong wis nunggu karo Lek Yatine karo sak keluarga, dayoku teko aku ya. Monggo Pak rumiyin. Lah menika namung tiyang nyuwun tulung. Estu kula piyambak ngurmasi wong kula sareng sampun matur kathah-kathah niki kula aturken napa wontenipun nggih. Gandeng anak kula catur nggih kaliyan kula menika sedulurku seniman dalangke akeh. Anak kula Aneng Keswantara menika dosen isi. Omong kalih catur, ngendika karo catur, "Mas, matur Pak D. Sesuk ning nggone dhewe iki gamelane nganggo ndekku. Monggo kagunganipun Mas Aneng kok ya ngarat-arat ngeten iki." "Oh nggih, matur nuwun. Praketan wayange ndek dhewe." "Oh nggih, estu." Sareng nalika semanten kula matur kalian beliau. Wis ora, pokoke gamelku arep tak gondono. Nek kowe ra ndek dhuwit nggo bayar truk tak bayare dhewe. Engko nggo mulih tak gane mulih dhewe. Pokoke kowe sedia panggung. Wah, sareng ngoten nggih catur dari kula kedah pripun Mas. Wis pokoke rasa werna-werna gawekno panggung wae. 18. Dan sareng sampun rampung rembakipun Mas Sena matur nuwun. Sampun dipun tampi rembak kula gandeng sampun cetha panjenengan lajeng bayar kula pinten kula rak ngoten niku ya kecrete wae ora metu asline mboten metu blas kula nggih ya sampun dipun tampi atur kula satemah dalu menika saged tumapaking damel tumapaking karya kula ambali malih nek kula nanggap mesti ora kuat gumelaripun anak kula Sena seneng kuyung putu-putu kula Waranggana, anak putu kula Pradangga. Nika kados menapa bombonging manah kula jane kula wau mengarep nangis. Merga jare wong ki paling luwes ki nek ider tangis. Wis mayang sewengi sesuk ninggali arek niku cetha leh kula adol welas. Mayang sewengi sesuk-esuk ninggali leh kula adol welas rak berhasil. Nyuwun pangapunten kula kinten namung dumugi semanten kemawon mangke ndak ngandhar-andhara ngedukur menawi kepanjangan anggen kula matur mangke mindak damel kuciwanipun para pamriksa ingkang badhe menikmati pentasipun anak kula Sena Nugroho. Sena Nugroho nggih menika rumiyin alitanipun sirahe gedhi niku. Juan gedhi mongko ireng gek mendonong niku ciliyane. Estu niku. Lah kok saniki dadi kaya saiki isih gedhe lek sirahe. Sirahe gedhe buatuhe wah sirahe mongko nek ngenketke kuwi mendonong wah pokoke wis ngoten niku. Sak menika nyatanipun piadados sekar ladining para pamriksa para sutresna kula matur nuwun lan kula nggih weling Le Sena nuwun sewu. Sena kowe kirane saiki akeh keparinging Gusti dikeparengake pinunjul kowe kudu sehat lahir batin. Laire ditata kesehatane, batine aja nganti keciwa lan aja nganti gelo. Kula supaya ditresnani dening warga masyarakat. Kula rumiyin nggih niki tak baleni meneh. Kowe iki cah yoja. Aja ninggalke yojanmu. Kula nggih ngoten. Ning nek perintah sakarepmu ben ditresnani masyarakat. Kula kinten iki anak putu kula mesti kula ngoten niku nek matur. Kowe cah yoja yojanmu,
do nggahno do rumaten ning nek kowe pintas ning njaba arep nganggo nalika semen dereng ungsum dram ing agek siji loro arep nganggo dram ya oleh nganggo bom ya oleh kok kula nggih ngoten niku awong kedadosan estu wonten sasana inggil kula kesupen sing ringgit sinten dalang saking Jakarta Bulgawa mercon pas dor almarhum Yusamiati jengkelak dadi masuk rumah sakit mergo nyindeni wayang krungu mercon niku lelakon pun kelakon nun jauh ji kula wangsuli malih kula kinten cekap semanten dados napa menika kula sepados ngaturaken awal perjalananipun anak kula Sena Nugroho sampun kula aturaken sawetawis nggih menika gandeng sak menika kula sampun awis-awis sesambetan sampun arang-arang le ketemu upami kokean polah kula nggih mboten ngerti nggih mugi-mugi lulus raharja samudayanipun nuwun sewu rahayu rahayu ingkang pinanggih wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya ngono iki mak ya mak iya tenan kowe ora goroh kono iya kowe mbiyen yo ndase gedhe aku mbiyen ki nganti diparapi Pulunggana. Oh, Pulunggana ki wadya dandang mangure sing cebol ndase gedhe sing ae ngono kae. Iya. Kaya aku mbiyen Pulunggana anggere melu ngono terus piyagane bapak ki mesti do muni kuwi Pulunggana arep melu kuwi Pulunggana kuwi. Iya ya, Mak. Ning saiki bareng gedhe. Oh, piye yo. Waduh. Oh, gleleng. Ya, wong ki aja didelok cilik-cilikane. Iya, pancen yo. Dadi wis ngerti dhewe nek panjenengan iki gedhe lelabuhane tumrap aku nok. Ya. Ora duwe wayang diyasake wayang. Ya, mbiyen nganggo wayang Lek Bagong wayang pisanan. Pisan pindho ping telu terus diyasake wayang. Ya. Wayange bapak mbiyen didol-didol. Ora usah dadak ditutup-tutupi apa-apa ki. Sing ala ayo aja ditiru, sing apik ayo ditiru, didol. Oh. Ambien kebutuhan mendesak kok ya. Iya. Jane ya ora entuk ning piye meneh didol. Iya. Lah dalang ora adol apa nek ora payu. Iya. Adol wayang kok adol gamelan. Ngono dilalah gamelane ora katut didol. Ya, lah aku mengkari ngoyak golek wayang. Oh iya, ngono ya Mak. Iya. Tenan aku ora goroh. Ya, kuwi mau Lek Bagong mau saksi hidup mula kan aku wis ngomong to warga laras ki mengkari pira. Piyai sing isih sugeng ya disehat-sehatke Lek Bagong karo Mase Lek Bagong. Ya kuwi Lek Wandi terus siji meneh kok Darsana Mbah Darsana. Ya kuwi ya iso dijaluki penemu. Wis rada lali. Mbah Darsana ki wis ahe ra karo-karuan wis ketuan kok. Iya. Ngono ya Mak. Iya. Tur aku mbiyen ora tau diulang karo bapak lho, Nok. Ora tau diulang ora. Dadi mbiyen apike wong tuaku ki wis ben sakarepe. Bocah iki arep seneng wayang model sapa ben ditiru. Oh iya, ora kudu kaya aku. Ora kudu persis aku. Ngono. Heeh, kuwi tenan aku omong dhewe. Mayang sakarmu. Kuwi mbiyen aku tau diomongi ngono. Wong aku tau Pak nek turu bareng wong loro kuwi aku takon Pak nek sulukan iki piye? Ah sulukan yo suluk dhewe, suluk dadak kon ngajari. Goblok ngono. Anggere semene goblok ngono aku wis wedi. Iya. Ora gatekke nek melu mayang kae ngopo? Jajan mingan. Entek gedhe. Melu mayang ki ndelok lakon ngrungokke wong suluk ora suluk kok takon diasi atos. Ndase atos ki biyen wis ana. Oh. Dadi mulai sprene iki tak lestarekke tak nggo ndas-ndaske wiyaga. Iya. Anggo ndas-ndaske wiyaga ya kira-kira ngel tak ndasmu atos ngono wis. Iya. Ngono ya Mang. Kuwi wis ana. Oh, dadi mulai aku biyen iki isane nyetel kaset nonton dalang. Oh. Iya. Dalang sapa wae tak tonton. Nek kira-kira sing paling tak senengi ya ben dina tak tonton. Oh, ngono ya. Ngepit. Ngepit to, ngepit mbiyen urung ana kendaraan. Oh. Ngepit tak wae ngepit. Tahu aku nonton wayang karo Sugeng. Putrane Pak Dikrusuk ya. Heeh. Diampiri ngalor lho, saka Pasutan numpak Pijawa diampiri ngalor. Iya. Wah, aku ndelok wayang Kemekelen ya lagi kuwi. Sing mayang Lek Toya. Oh iya. Lha mayang ning daerah Manding ana ngepit saka Mangkusuman tekan Manding kok ya kuat ya mbiyen. Oh iya. Ngepit lho nok ngampiri aku. Wah iya seneng ya Mak. Iya, wah. Nek kuwi pokoke sejarah perjalanan hidup ki pancen ya kaya ngono kuwi nok. Iya.
mayang pisanan, mayang kedua, mayang ketiga lan sak piturute nganti rampung. Ya. Mayang pisanan ki awan. Oh. Aku janji aku gelem mayang ning wegah nek ditunggoni bapak. Malah wegah. Lah kok jejer pindho ki bapakku ngrebab. Ning aku suluk maune bener bareng bapak ngrebab skleru sulukku. Tekan omah bajing-bajingke no. Anak dalang suluk sitene nang ning ora bener cangkeme ora. Aku dadak nusul kok. Aku ya ngono. Iya. Wangsulan aku biyen rada wani. Iya. Ya wis ora apa-apa mak dadi sejarah. Tur iki ya malah dadi kawigatosaning para netizen kok. Iya, kadang kala aku sok kon nge-vlog piye sejarah iso mayang biyen. Ya, ora nyono nek arep iso mayang kaya ngene iki. Ya, sekolah ning SMKI, wong sekolah ning SMKI aku ya kurang ajar. Ya. Nek ming ra mlebu seminggu kerep. Dadi nek sejarahe Bagong takoni karo Petruk, Bagong ora mlebu pirang dina? 3 sasi, Pak. Ngono kae. Kuwi asline lakonku dhewe. Oh. Ora ora mlebu ya 3 sasi tenan. Etel kok aku. Iya. Santai kok. Iya, wong ora aku mbiyen pathokane ora lulus ya mbok wis aku. Ya ndilalah. Dilalah praktekku ki paling apik karo Swargi Rama Cip ki mbiyen anggere kanca-kancaku do praktek pedalangan iki aku kon jajan. Ki sing maju sapa? Seno, Pak. Wis gak rasa maju. Kono jajan ning kantin. Kancane goblok-goblok. Wah, aku greleng. Oh. Dadi aku asline mbiyen ora lulus SMKI ning mergo dibantu karo Rama Cip karo Swargi Rama Basirun kuwi dadi lulus. Oh, kuwi fakta no. Nek bocah iki ra diluluske, aku ora mulang ning SMKI. Lho, piye? Diluluske. Oh, guru-guru liyane wedi. Iya. Mergo kuwi mbiyen pumpu ning dalang kok. Rama Cipta karo Rama Basirun kuwi pumpu ning dalang. Wis ngendika kaya ngono wis. Mergo bocah iki potensi. Potensio. Iya. Potensi. Heeh, potensi. Dadi nek nganti ora diluluske, piye kok keterusane dalang anu pedalangan ki piye? Ya, wah diluluske. Diluluske? Iya. Kanthi nilai top. Wow. Kowe ngerti STTB ku, nem kuwi 9 kabeh. Kok iso? Tak ganteni dhewe. Dadi kowe nek kuliah ora ketampa. Wis ora iso kuliah, wong STTB ki tak tulisi nggo boksi dhewe kok 9, 8, 7, 9. Kok cah ra gleleng. Iya. Ora ketang lenggunggung sumsum kleru. Iya. Pancen yo nekat ya dadi jasamu saiki wis sembuh radong aku. Iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Matur sembah nuwun Lek Margi, ya Margiono, Lek Margiono, Lek Bagong. Ya. Ya wis penuh dengan lika-liku kok, Nok. Ngono ya.